Mboten Bapak Ibu guru saha staf karyawan ingkang kula hormati. Saha kanca-kanca ingkang kula tresnani. Sepindah sumangga kita sedaya tansah muji syukur dumateng ngersane Gusti Allah kang Maha Luhur. Dening punapa kawula panjenengan tesih pinaringan pinten-pinten rahmat, taufik saha hidayah sehingga kita sedaya saged dhateng wonten mriki kanthi sehat wal afiat. Kaping kalih sholawat serta salam mugi-mugi tetap kaaturaken dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi arep-arepan mugi kita niki angsal syafaatipun besok ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Wonten pepanggihan menika kula badhe ngaturaken babagan pendidikan kagem nglestarekaken kabudayan Jawi. Hadirin ingkang kawula hormati. Pendidikan punika gadhahi andil ingkang ageng anggenipun nglestarekaken kabudayan Jawi. Jalaran saking pendidikan kabudayan menika kita kula lan panjenenganipun sami saged paring ilmu saha pituduh menapa mawon ingkang wonten ing kabudayan Jawi. Kabudayan Jawi menika sampun wonten ing jurang kepunahan. Jalaran sampun sakedhik generasi enom ingkang remen lan nglestarekaken kabudayan Jawi. Padahal budaya Jawi punika wigati. Kathah ugi tiyang ingkang kagum dening budaya Jawi. Amarga budaya Jawi punika benten saking budaya suku liyane. Ing Jawi dipun ajaraken tata krama ugi wonten unggah-ungguh basa ingkang rajakaken kepripun ngendika dumateng ingkang langkung sepuh enom utawi kaliyan padanipun. Suku Jawi uga gadah tarian-tarian tradisional, lagu-lagu tradisional, ngantos dolanan-dolanan tradisional ingkang mendidik. Hadirin ingkang kula hormati. Kabudayan Jawi ingkang badhe ijab menika saged slamet saking kepunahan kanthi peran saking sekolah ingkang gadahi peranan ageng kagem pangkaderan generasi enom ingkang gadahi kaprigetan wonten ing kabudayan Jawi, utamanipun kabudayan ingkang badhe ijab. Kanthi dipun biyantu kalian peran saking para siswa, insyaallah kabudayan Jawi menika saged lestari. Pendidikan budaya Jawi menika saged dipun dadosaken sangu para siswa babagan kabudayan Jawi. Saengga para siswa lulusan menika saged gadahi bekal babagan kabudayan Jawi. Saha siap terjun wonten ing tengah-tengah masyarakat kagem nglestarekaken kabudayan Jawi. Para siswa ugi saged nularaken ilmu ingkang sampun katampi saking bangku sekolahan dumateng masyarakat ingkang tasih awam babagan kabudayan Jawi. Siswa ugi saged ngangsu kawruh babagan kabudayan Jawi ingkang dereng dipun wacalaken saking sekolahan. Saengga para siswa menika saged nampi pasinaon kabudayan Jawi saking kalih sumber. Inggih menika pendidikan formal utawi sekolah saking lan masyarakat. Hadirin ingkang kula hormati. Mugi-mugi lumantar pendidikan menika generasi enom saged paring pabiyantu ingkang kagem usaha agenipun budaya Jawi menika tetap lestari. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken menawi wonten kalepatan kula nyuwun agengipun samudra pagaksani
Matur suwun. Billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.